Aja sak meneh uleng ora? Ben sak meneh sik. Nabot. Abot. Nabot ngisor biasanya munting. Ya jal kae. Buntute ket nyapa kae? Berarti tali ini kudu diseleh nganu kae. Gak diseleh kono kae. Ben gak miring ngono kae. Oh mupet sisih. Makanya gak seimbang mupet sisih bae. Wis sampun ae jal, piring murah. Ngono wis gak piring mbule nang kono. Oh. Jal sik munting pura. Hah? Angine ngulang alih kuwi iki. Angine ngulang alih, gak ngenggon iki. Apik jan ya? Apik ya. Wis paen dan mbule nang kono. Tak gawe liyane neh.